Kok dijenengne Li Chungpek? Karena itu campuran dari marga nama ayah dan nama ibu, Pak. Nama ayah asli Ayahmu sapa jenenge? Cina. Ayahmu jenenge sapa? Marganya Li, marga Li. Nama panjangnya Pak Li Cheng Sui. Oh, bapakmu Cina, asli Margali, jenenge Li Cheng Sui. Bisa Sui ya? Bisa. Enggak tahu kan nama Cina. Iya, Cina. Iya. Terus ibumu jenenge asli sapa? Sudarmi. Sudarmi. Iya. Terus neng kono ganti jeneng apa? Kalau setelah mendapat Suami Cina? iya, Heeh. mendapat marga P, Pak. P. Heeh. P. Jadi jenenge sapa? Nyang Peju, Pak. Nyang Peju. nyampe Ju. Kaya tahu kenal bocah kuwi aku. Jadi Li Jung Pe itu adalah campuran dari marga Li dan marga Pe. Li Jung Pe. Oh. Nek ngono, berarti ki sik saudaramu. Oh, kok iso ngerti? Dan tunggale 5 maju mungkin. Yo Mas Gareng jumeneng Mas. Ya. Ayo koncone ngisik gembira. Kalera. Sugeng dalu Mas Gareng Tralala Wonogiri. Sugeng dalu Pak Anom Dwijo Kangko asli. Asli? Asli. Asli piye maksude? Nek asli iki meneh ana sing palsu. Ya ta? Mboten nggih mung setunggal niki Pak Kangko. Nggih. Alhamdulillah sowan malih wonten Durenan Pak. Sik. Non. Ngendika kuwi lek mesti anu to ana dasare to. Sowan malih ning Durenan iki berarti kamu tidak pertama kali. Alah Pak, ten mriki niku ketung pun ping 5 napa ping 6 niki lho Pak. Oh, ping 5 apa ping 6? Nggih. Weh, Leres niku. Weh. Kok riyen lak ya karo Pak Kangko. Heeh. Terus keseselan Adilanang sing jenengan ora kenal dalang sapa kuwi mau. Oh, cahya ku tadi. Niki melih. Heeh. Terus campur sarinan tenggene Pak Agus, tenggene Pak Purnomo. Iya. Andani wis ping 5 napa ping 6 niki nganti. Nek nganti ping 5 ping 6 sampean ditimbali mrene tegese masyarakat wonten mriki niku tresno karo sampeyan, ngono lho. Siji tresno, loro pancen kula iki pilihan, Pak. Wah, pilihan. Nggih. Ya itu yang bagus pilihan. Pilihan sing paling murah dhewe, Pak. Ya ora ngono. Ora ngono kok. Oh, ping 5 iki Durenan meneh. Heeh. Sing tak apali le Pasar Kobong lah, ranter-ranter Pasar Kobong. Kok iso Pasar Kobong? Apa? Gosong.
Lah iya nggonku kono iki nek kobong dadi gosong kok. Pak. Oh iya Pasar gosong nggih. Heeh, pasar gosong. Niku wau Pak. Nganti masyaallah. Heeh. Paribasan wong dodolan iki arep adol apa lho Pak Nes ping 5, ping 6 lho Pak niki. Ping 6 iki ya. Ping 6 niki. Heeh. Ning yes sing baku dadi sedulur ngoten mawon. Heeh, iya heeh. Lah Nek rasa medulur apa kelakon sing aku dalem nimbali kowe ya to? nggih Mas Jito. Heeh, Mas Jito. Wis kenal ora? Ya sampun pun akrab kalau Mas Jito pun akrab pengusaha. Pengusaha apa? Selebriti porang nih Mas Jito niku. Napa nggih? Nggih, ketuane Mas Jito, Pak. Weh. Nah, Iya. makmur mergo porang niku. Iya. Wong dhisik ora kenal porang ki nggo apa ora kenal gitu. Ah. Sakniki porang niku dadi selebriti. Weh. Carane wong iki dadi artis Pak sakniki porang niku. Porang kuwi ya. Banyak dicari. Weh. Mula teng mriki dibudidaya kanthi becik kanthi sae kangge penguripan nyatane alhamdulillah. Jaya porang wonten ing mriki, Pak. Terus yo sehat ning awak. Sehat alhamdulillah. Sama ngerti ora? Nun. Sama didare niki acarane apa? Acarane netake tole Sapa jenenge? Sarji. Sugestian Dirga Pratama. Lah nggih Dek Sujirstan niku dolanane karo Sarji. Sugestian. Sujirstan nggih. Sus Jes Jes Ti Ti Yan. Yan Sugestian. Sujirstan nggih. Angel bento. Su Jes Jes Ti Ti Yan. Yan Sugestian. Sujistian. Nah bener. Bener. Masa yang ngono ya Pak? Iya. Ora apa-apa ya Pak. Masa yang ngono. Derek urip Pak. Iki lho, jeneng cah-cah saiki ya to. Nggih. Cah-cah saiki lah jenenge modern mengikuti zaman. Nggih, Iya, manut zaman kelakon. Manut zaman. Mbiyen nek jeneng lahir cah lanang kok dina Rebo, ya jenenge Rebo. Ya Rebo. Lahir kok pasarane Kliwon, ya jenenge Kliwon. Jenenge Kliwon gampang-gampangan. Iya, pomo nek wong lahir wedok pasarane legi jenenge Legiem. Legiem. Legina. Nggih. Nek saiki dijenengne apik, jenenge becik sing sesuai karo perkembangan zaman. Wah, tegese niku wau Dik Sujistian Heeh. Dirga Dirga Pratama. Dirga Pratama. Dirga Pratama. Iya. Dirga Pratama iki maksudnya sok mben iki kuncara mumbule dhuwur teko Dirgantara lho. Pak. Ya bener. Ngono lho Pak, ngono lho Pak. Iki dadi anak iki wong tuwa jenengke anak kuwi mesti mawa pendonga. Asma Kinarya Japa. Japa. Jare tanggamu ki enek sing jenenge anak ngawur ki enek ora? Enten. Sapa? Mula nika jenenge Darwin. Anu Darsih Pak, Darsih. Darse. Nggih. Hah? Mudarsih. Dadi metu niku mboke mudar sesisih setruk Pak. Lah iya. Zaman dhisik kok ya ngoten niku. Heeh, Lha enak. niku jeneng anak ya sederhana gampang. Oh, kowe jenenge anak apa? Mbetu mbarep lanang tak jenengke Waloyo. Muga-muga uripe Waloyo sehat walafiat bergas ora enek alangan apa-apa. Heeh. Wah, anggere step apa anget sithik step, udanan step. Kowe berarti dongamu kanggo jeneng ning anak kuwi ora mandi. Ya jane tak dongake Pak, tapi ya kuwi mau karepe donga ki apik ning kondisine anak kaya ngono. Akhire ya piye carane dibudidaya. Iya. Aku matur karo mbae, bapake anakku kuwi. Ya. Jenenge kon ganti. Ganti jeneng. Tak diganti sinten Mbah? Jumali. Ganti Jumali. Malah tambah nemen setepe. Wah, akhirnya terus sowan Mbah Kiai, Mbah Sukron Suwondo. Wong Blitar. Ya. Terus sowan Mbah Kiai. Terus Niku jenenge? lak Tus-tuse Kiai sing hebat. Ya. Anu le jenenge Jumali ki wis bener ning diwalik wae ngoten. Diwalik. Nggih. Diwalik piye? Dadi ora Jumali ning li maju ngoten Pak. Mari Pak. Mari ya. Ya gur mlakune ngene Pak. Wong ya li maju kok Pak. Mlakune. Ya. Lah iya. Mbah Sukron Pak. Heeh. Semari, Li maju Pak. ya. Nggih Mbah Sukron. Saiki wis gede san li maju. Pun. Lek nyeluk piye kuwi? Ya li. Li ngoten. Lah iya, biyen nalika cilikane Tole Sugestian, Nggih. ki lara-laranen. Padha karo anu Jumali iki mau Pak berarti. Oh, lara-laranen. Lara-laranen. Lah ora mau tambakne ning tanggamu bidan kae. Anu, iki ya nggih mboten Pak. Mboten. Nika lak penyakit luar Pak. Oh iya. Ora nyambung to Pak sampean Pak. Ya wis. Masa kan ngemut ndase. Ora nyambung Pak. Heeh. Dongane nggo apa? Nggih Tole Sugestian. Lho iki dongane iki diamini wong sakmene kae mergo amine wong 40 ki mandine kaya dene wali siji. Nggih. Dongane Pak Kangkowo nggih pun jangkep ning kula mung nambahi kemawon. Muga Dik Sugestian
dadi putra ingkang soleh. Piguna tumrap nusa lan bangsa, piguna marang agama lan masyarakat, tak dongakno dadi taruna ingkang saged ngungkuli bapa. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Taruna ngungkuli bapa ki tegese sak sukses-suksese wong tuane, sak mulya-mulya rezekine wong tuane, sok mben isih luwih sukses, isih luwih mulya rezekine uripe dik. Sugestian. Sugestian niki wau. Ya. Ngoten, Jadi Pak. kesuksesannya wong tua dilemparke utawa dilunturke ning anak supaya lebih sukses timbang wong tuane. Tur luwih sae. Luwih sae. Kudangane wong tua lak kabeh mesti ngono to. Nggih, ora nek kok wis men lho dongake uripmu blesek lak mboten enten, Pak. Ya. Tapi kudu luwih apik timbang wong tuane. Bener. Ten selebriti porang. Slewit. Oh nggih. Maksudnya apa wi? Artis porang. Kene iki ya. Nggih, porang. Ngono lho, Pak. Nggih pripun? Lah ya perang kuwi mau. Nggih, matur nuwun Pak Sucipto. Terus Mbah Kakung, Mbah Pono. Pohno. Kanthi ngluwari nadar ujar. Sampun kasembadan, sampun sah sampurna nggih Pak wawun dikerarke sore wau. Leres. Nggih. Tur ya wis betot utawa ngeret kupat luar. Nggih. Sego anu beras kunir niki wau. Ya. Pun ngantek blasah ten panggung. Bener. Muga karya ayom-ayem tentrem keluargane Mas Jito sekeluarga sadun saturun. Tebih saking sedaya godha rencana caket bagya mulya pinaringan slamet donya akhiratipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nek berarti lek sampeyan iki dalane apal nemu. Apal, Pak? Munggah ki mong. Nggih apal. Dadi nek iki sejarah. Nek sing wayangan adik panjenengan. Niku riyen kula saking transit dugi lokasi niku ngojek. Nggone dhuwur. Kene Mbah Singo sinten Pak nika, Pak? Dhuwur ngoten. Lah sing niki wau nggih tebih melih 600 meter mlaku saking perapatan mriku wau, Pak. Pos rondo mriku wau. Ya. Ya. Sudah hujan becek nggak ada ojek ini. Kayak mriki wau mriki ya. Nah, iki Mergo ya kuwi mau. kathahipun ingkang lalu lintas. Betul. Jagong utawa nek mriki basane apa? Buwuh. Teng daleme becek. Becek. Teng daleme Pak Sujito. Bela Tresno Pak Sujito tamune kuwathah lho. Domongi kok. Nggih, luar biasa. Minangka bukti lek panjenengan iki lek tamune kathah kuwi srawunge becik silaturahmine apik ya ta. Nggih. Nek srawunge kurang becik, srawunge ora apik, mesti sing rawuh tamu undangane mesti ya sithik. Leres. Mergo srawunge jembar kancane akeh dulure akeh, mula duwe gawe kaya ngene iki tamune tanpa kendhat. Gitu. Cocok Pak. Nggih. Ya. Duwe gawe kula nyebar undangan 4.000 Pak. Sapa? Kula nek jaman kula ndek gawe niku nyebar undangan 4.000. Kuwi ya teko 4.000. Mboten wong-wong kula daleke prapatan sapa sing gelem kula kan jikuk ngoten. Oh nyebar undangan kok ngono. Dadi sebar. Disebarke. Ya saya sementing ngarep lan burine pinaringan rahayu wilujeng liring sampe kala. Amin. Intine lak kuwi. Nggih Pak, amin. Amin ya rabbal alamin. Durenan nggawa berkah nggo Pak Kangko. Apa? Lah nyatane ya wis entuk panjer meneh. Oh ngono. Kita wis alhamdulillah. Ternyata banyu ndurenan ki nguripi nggih Pak. Nguripi bener. Nggih, nguripi tenan. Dadi neng gelem ngombe banyune kene rezekine bakale akeh. Amin. Nah, Dwija laras sak Pak Kangko rezekine tambah kathah. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Iya. Nggih. Iki lho, iki ya ditunggu-tunggu. Mbak Eka prihatin sih. Oh niki. Iki selebriti porang niki Pak Nggih. Ya. Slendro, Mas. Ayo, langsung seragenan cewek gaul. Ayo Mbak Eka, uget. Ya. Coba kaya apa? Langsung dandut ya. Ayo Mas Guru. Ya, kaya apa? Seragen ki. Eka prihatin sih. Made in Seragen. Jawa Tengah.
saking jogete kuwi sesuai karo irama. Nggih pripun? Mbah Kakung Pakde lek nonton jogete sing mirsani nganti ora krasa mbuh sebabe apa lek ngrokok nganti terpukau. Sing nom-nom mriko, Pak. piye? Begitu munggah joget niku wah jan seneng banget karo Mbak. Kagum karo Dut nggih ngeten niki wae. Ngantek kuwalik barang ya ora krasa, Pak. Lah iya. Terus dadi pasar kobong. Sekeca wae. Iki pancen kelas iki kelas selebritis. Selebriti. Nggih, pancen menika kok sampun terkenal selebritis wonten. Selebritis. Ora silet British. Selebritis. Kaya porange Pak Sujito iki. Heeh. Mula mbak sak jogetan gandeng luwes ya toh. Sing mirsani kaya apa jenenge? Terhipnotis. Iya nyawang joget monadyan to nuwun sewu. Wujudmu iki kaya Dangkel Jati ning ndadekake wong sakmene kae iso terpesona lho Kak karo kowe iki. Berarti niki kaya Dangkel Jati ya. Deloken to. Nek sing mriki kok mboten ya? Apa? Mosok winih porang iso joget ngoten. Ora enek sing menake atiku belas. Kene ngelokke Dangkel Jati, kene ngelokke winih porang. Justru kuwi sing paling larang. Dangkel Jati nek wis diukir ning Jepara, plitur apik regane ratusan juta. Mebel. Lho, porang ki aja mbok anggap barang sing sepele. Larang regane. Betul. Sekilo Pak keweh-keweh bedol niku 15.000 lho Pak porang niku. Kaya ngono ya. Ya ning ya aja terus sinden terus mau padakne woh porang ya. Aku ki karo kowe kurang ajeni piye to Pak De? Panjenengan ki tak tresnani. Ya nek mlaku rasa gandeng ngene. Napa? Malah kaya Mbah Kakung arep mriksake putune ngene. Paling ora nek ngedekne aku ki lak ya disanjung apa piye ben mongkok atine. Ora kok njer aku terus mbok elek-elek kae kaya wineh porang sing iki kaya Dangkel Jati ngono kuwi jenenge melukai hati seorang wanita. Ngerti kowe? Ora. Iya tak sanjung-sanjung selebriti yang sedang naik daun. Ora apa piye kok iso? Mbak Eka uget-uget. Eka ki wedok ayu. Uget-uget kuwi Kewan cilik. kewan cilik sing Lek joget yo ngene uget-uget tok ning disawang luwes ngono lho. luwes. Heeh iya. Luwes ya mitra barang swalayan. Kae lak nggon belanja kuwi kaya. Ya aja ngono, tak tresnani aku ki ning omah pamane ora duwe paklik. Ya kowe sing dadi paklikku. Ngono ki tegese tresno lahir batin. Iya. Umpama kowe ora duwe pakde, Aku ora duwe pakde, kowe ya pakdeku. aku mbok anggap pakdeku dhewe. umpama kowe iki kok wis ora duwe bapak, aku mbok anggap Ya bapakku dhewe. Wadene to Pakde, bapakku ya paklikku. Wadene kok aku susah ora duwe ingon-ingon. Kowe ya iso nglipur karo atiku. ingon-ingon ki apa? Lho ingon-ingon ki sing iso nyenengke atiku. Pamane aku pamane kowe ora ndek kirik, aku dadi kirike ngono apa piye? Ya ora, maksudnya kowe iso nghibur aku. Iso mengganggu. Ora, kowe mau arep muni aku kirik ngono to? Ora. Oh, iya Pak Kangko. Iya ya sine arahe rono. Umpama aku ora ndek kirik, Pak De iso dadi kirikku lak. Asline ngono parah. Aku marah no, Pak. Marah no. Sebabe? Semene iki wis ora kirik, malah wis asu, Pak, semene. Kok iso ora panjenengan ki ditresnani karo keluarga kene to wis. Heeh, durenan. Rawuh kene wis ping pira? Peng wis kuwi mau wis peng bola-bali nang kene, Nduk. Mula jenengan ki wis dadi selebritas. Ning YouTube sapa to sing ora kenal Pak De garangan tralala ning endi-endi YouTube. Wah wis Omongan kondang salah. karo Omonganmu ketok iki nyanjung-nyanjung ning asline ora patek kepenak. Pak De sapa mau? Pak De garangan tralala. Lejare Pak Do, Pak guruku kuwi nek gendeng Solo kuwi ya Solonan, Surakartan. Lek Sragen ya Sragenan. Nek pamane Semarang, Semarangan. nek Gareng ngono kok ya. Oh, dadi nek Solo, Ya Solonan, Sragen, Surakartan, Sragenan. Yogja, Ngayogjan, yen Ngawi. Ngawi kuwi. Ya sok gak mesti Ngawi iki kadang ya piye? Jawa Timuran. Omonganmu ora sesuai karo atimu. Piye? Karep metu arep muni ngawinan nek kok bisa. Ora Jawa Timuran.
Nek kene wis ping pira? Daerah Durena. Nah, hitungan dong. Nah, iki pertanyaan. Selebriti sok, Pak. Alhamdulillah. Sing Durena. Hitungan. Apa ora kenal Eka? Sing kae. Lho. Nggih, pisan iki dadi Agak bisa toh. pun ping kalih derekne Pak adikipun panjenengan. Oh. Pak Cahyo Kuntani. Nggih. Itu tadi, Pak. Kuntani ganti toh. Itu tadi, Pak. Nggih. Nggih, syukur lah. Alhamdulillah. Wis memperkenalkan toh? Sinten? Asal dari mana? Belum. Derek perkenalan wonten mriki wonten dalipun Pak Sujito. Nggih, Pak Cito. Inggih menika kula Eka ndang tak uget-uget. Iya. Ingkang derek sowan menika saking Sragen. Sragen iki lah kabupatene. Danipun inggih. Nek kecamatane? Kecamatanipun inggih menika Sukodono. Kecamatan Sukodono. Inggih. Desane? Desanipun menika Baleharjo. Baleharjo desane. Desa. Mongko sak ngesore desa ta senten. Dusun. Dusune ngendi? Dusune aku mulai saka Sragen. Kotane Sragen. Kecamatane Sukodono. Sukodono Mesti kecamatan. Pak Camatku ya ndelok seneng. Lah iya nonton streaming. Terus kelurahannya Baleharjo. Baleharjo. Dusun. Dusune jumbleng. Dusune jumbleng. Mula teng mriku enten uget-ugete, Pak. Bener. Wong teng jumbleng kok. Lah jumbleng arek ngomong sing den uget-uget saka telek kowe ya. Lah iya ora ngono. Ya ora ngono, kok iso jumbleng nek uget-uget umume telek lak mambu. Nek telek nggonku ora mambu. Kabeh telek ki mambu. Ora ya, Pak ya. Panjenengan ngertos Telek apa mboten? Telek mambu nek telek iki. Ora iso Telek ora mambu. Enek telek apa sing ora mambu? Apa? Telek dipoto. Oh iya dipoto ya mambu. Iya kok iso. Aku wis tau mara ngene kae sing pindho ya, ning ngono ya. Isine foto telek tok. Nggih. Aku takon wong arep ngene ka. Aku wis 2 kali ngene ka. Arep teng sampeyan tindak ning ngene iki. Jumbleng. Dek ora ngerti. Daleme Mbak Eka prihatin ning sini pundi? Eka prihatin iku sinten to, Pak? Eka uget-uget ora nek sekenal. Bareng aku takon, Eka Jumbleng. Wong mriko lagi ngerti. Inilah dia, sinden dari Jumbleng. Nah, iki. Masa wajahku nggo wajah sapi teng. Niku saestu panjenengan dusune dusun Jumbleng kok kira. Nggih, aja masih sinden saka sapi teng kokoro lho, saka pos Kampleng. Wah. Hebat teng. Sinten iki? Wah, kok bintang tamu ngeten. Iya. Terus diterke oleh Pak mriki. Umume lak Pak panitia to. Panitia ngeterke. Aku diterke hansip koyo maling aku tenan. Iki arek-arek rene. Wah, mlakune waduh, Pak. Aduh, iya. Aku mung kemep to, Pak De. Heeh. Tak bisa tujuh laras ning kono. Alhamdulillah wis teko aku ngono. Lah kok mepku sik bablas terus. Wis sik rene. Untungnya aku mau numpak mobil mereke Apa mobilmu apa? sesuaikan dalane kene. Apa merekmu apa? Kan gange cilik ora iso numpak mobil gede. Mobilmu apa? Mobilku mereknya Vespas ngono. Espas. Espas. Vespas. Ora Vespas. Ora enek sini karo ngono. Espas. Kuwi mobilku wis rasa dinyang. Wis Pas regane. Vespas. Kok iso mobil Vespas iki piye? Espas. Enek mobil ki balapan ki ora tau menang. Apa? Carry. Mobil iki. Ndang gak apa? Mobil Enak mobil sing duwe wong wedok. Lah ngono lho, Pak. Suzuki. Wah, ora penak numpak Suzuki. Lah penake. Penak numpak Innova. Kok iso? Wah, numpaki Innova iki penak, Pak. Oh, numpak Innova. Mentul-mentul. Oh, numpak sa Banyumas ya to? Innova. Oh iya. aku yo duwe Innova. Innova Lebon. Rebon. Innova Rebon. Rebon ini nek lunas wong sik lebon kok. Oh iya. Bener, Pak. Innovane rebon yang bayar lebon. Dadi Innova Lebon. Tapi nek jore rene kan pas iso mlebu-mlebu cilik-cilik ngono. Iya. Nggih. Alhamdulillah menika Pak Sujito Porang. Kenalipun. Iki pinter onsek-onsek lho, Pak. Oh, bener. Wah, tenan nek kon nerjemahke sing duwe gawe niku Iya. tenan. Kau uget-uget sapa ra kenal lho, Pak. Heeh. Sujito artine apa? Pinter. Ambak-ambak bocah mung sak peli-peli. Ngono sebut tambah ili. Ipel-ipel ning Ipel-ipel tok, alo. luar biasa wawasannya, Pak. Oh, bisa dibuktikan? Wow. Wow. Sujito. Sujito, Su.
anu nganggo lagu ngono. Oh iya, Dik. Oh, Lulusan isi kok ya. nganggo lagu sing Sinten niku, ngono ta? alah lawas. Hah? Lawas. Dudu, Pak. Sing lagu terkenal Apa? Kalimantan ya, Po? Ulun ta, Po? Judulnya. Wah, nganggo PP apa lah? Pak Kang kok bertanya sama saya nanti tak jawab. Aja aku kae lho, kan nyapa ora. Kowe iku lho. Pakmu lho. Aku repot, Pak. Repot apa? PPA Tata. Aku ro Pak Kangko ya bingung wis ora TikTokan ya, Pak. Pak Do, Mas Guru nyuwun kendange. Ya. Diringi. Tak kira sinten niku. Ya, kendangane piye? Ya kendang biasa lah. Kayak abene niku. Oh iya. Oh, saya tahu awor berarti kok Ya ayah. lagi iki. Kaya ben berarti paham ngono. Nggih. Ndang diken. Ngerti lagune apa ora we? Aku ora ngerti sing ndek kowe kok. Aduh, aku nyanyi dhewe. Oh, nyanyi dhewe. Nggih. Ndang. Apik, Nduk. Urung. Lagi Ora malangkrikmu iki lho apik. Pak Sujito. Iya. Perhurup. Iya, ya. Sae ora nganggo sungkul lak bayangke sing werna. Perhurup. Perhurup. Enek sing takon lho. Pak Kangko lho. S apa gitu. Oh iya, bisa aku. S apa? Sungguh sangat luar biasa. UMU. Nganggo. Aku gecing. Sujito SU. Oh iya. U apa? Lagune sing na. Terus aku jawab Bar Pak Kangko tekone nang aku. Bar Pak Iya, Kangko. iya, gentenan. Yo, tak belum, tak, ayo. Ya. Kok ngarep. S. Aku set toh. Aku set lagi pertama. Ya. Oke. Kapan tengoke? Kok sikek tak aku lagi mikir ki lho. S apa? Sungguh sangat luar biasa. U apa? Ulun jadi tambah cinta. C apa? Jadilah juara. I apa? Insya Allah berkah. T apa? Tetaplah berkarya. O apa? Orang neko selalu bahagia selamanya. Ek apa? Amin. Entek pisan kok nganggo ek barang. Susito ada nganggo ek. Kenapa? Pak Sujito. Pak Sujito. Iki angel lho merangkai kata-kata secara spontanitas iki. Nggih. Nek ora sinden metune kon jumbleng, Tenan, Pak. ora iso. Metu kon Ancen jumbleng kok. sinden anu aja kon jumbleng ya. Sinden berai kuning ngono. Kok nyai kambang ngono. Sinden kon jumbleng. Kuwi mau lak Pak Sujito. Ah. Iya toh. Iya. Tenan. Mongko sowane neng kene Mbak Eka Uget ki disenengi karo warga masyarakat Durenan. Durenan. Nah, kuwi lho Pak. Iki kok nerjemake pinter. Iya, D apa? Do rukun do selamat bahagia. Apa? Apa? Ulun jadi tambah cinta. R apa? Rukun selalu semuanya. Apa? Elok banget durenan. T apa? Durete. Pak, Apa? keliru. Kleru toh? Jadi ora durenan yang durek iki mau. Oh, durenan yo. N apa? Narimo ngepandem semua. Apa? Ayo bareng-bareng semua. N apa? Sahur. T
apa? Baleni. En apa? Nalisir ing bebendu sedaya. Semoga semua diberi keselamatan. Allahumma amin. Kanca-kanca duwe jolaras tuangan Mbak Eka bener tangan luar biasa. Ngene iki Angel lho. Nyai kambang ya Jan. Tanpa ada rencana, ada konsep, langsung di panggung. langsung di panggung. Mboten nana Konsep. tak kira ora tau dikosek ndelok. Nyapa. Iya. Wes Pak Sinto wes Pak Durinan pun. Wes. Pun. Nek urung nek nembang, Pak, nek nembang. Wah, urung, iya. Ora kenal jendek ya. Kowe nang kene ndek men karo Pak Cahyo tadi wis ngendang apa durung? Pun. Mbon ya. Nah, kowe sing nembang aku duwe pengendang wedok gen nyanyi karo kowe. Kula nyanyi. Kowe nyanyi kowe nembang. Nggih. Aku duwe pengendang wedok sing lagek bar lulus saka isi Surakarta. Menika Heeh. sinten asmanipun? Angelia. Oh Angelia. Waduh, pengrawite kakong putrine siji tok. Anak wedoke. Wah, iya. Kena nggo kletik-kletik iki. Iya. Kowe bawa sik apa lagune? Engko sak langgam sak dangdut ngono ganti kendange karo Nduk Angelia. Nggih. Mbok menawi wonten pamundutan apa mboten? Mboten-mboten. Mrikono diparingi nampa-nampa kersa. Nggih. Nggih, Nduk. Mbak Angelia, monggo. Nggih. Tangane sak biting-biting lek ngeplak kendang. Angelia, daleme pundi Pak niki, Pak? Surakarta niku. Solo. Asli Solo. Asli cah Solo. Berarti tanggane Gareng Solo. Solo, Dik. Solone pundi? Serengan. Serengan. Angelia Sorongan. Serengan. Serengan. Ibu asmane sapa? Hah? Masa Allah, iki bapak, Nduk. Engko mulai bareng bapak ya. Bapak sapa? Kok bapak? Pak Gareng. Gareng Pak Kangko. Kaget aku tak kira dadi bapak kowe sapa Angel. Wah, ora anakku ora iso ngendang kok. Anakku lulus SMA. Lulus SMA kayak langsung saiki melanjutkan. Hah? Melanjutkan ning tingkat Ora wis nglairke kok Nduk malah. Aduh bisa. Kaget dadi 12. meteng. Apa? Diaturke. Ayo. Nggih. Bawani siki. Nggih. Sinten niku Mau moh. Saiki gelem. Sinten niku? Mau mbok ganti SSUU. dene Iya. Nanonaning. nggih. Ketingale katon merabu. Merabu ki berwibawa. Nggih. Sapa kuwi? Sing ketok merabu ki sapa jajal ning tembang iku sapa? Nano. Sucita, kok gak nganggo Pak Saru mboten. Ora apa-apa wong tembang iki ngepas sukun mulon kok. Nggih. Sucita asmanyo. Hah? Mboten Saru niki. Terus Ora. piye? Ora. Mas Sujito ki jek enom kok. Nggih. Heeh. Esemetan juarei. Nanung. Pak Sucita mugi manggih bagya mulya. Ya, paceke tembange sing ngendang Nduk Angelia. Boten dites riyen. Ya tesen. Dites. Tes keplane piye coba? Aku nek ngendang ke dites. Lah coba tesen, balas dendam to kowe. Heeh. Dah dites. Dites. Testing. Tuh testing. Pak Bambang. Waduh, Isi ya lele. kandhani. Kuwi mahasiswi lagi lulus ya, ya Anjel ya. Isi Wis lulus Solo. ta? Sarjana seni ya. Isi Wah, luar Solo. biasa. Awakmu ya Wisudane April. Jawabanmu eskar ke? Iya. Jiwa sarjana karawitan. Sarjana karaoke. Pak Bambang tuku gedang. Nah iki. Bisa. Bisa no. Berarti ya pinter tenan anak Iya. muridnya Pak Dodo. Iya.
Muridé Pak Dodo ki dadi kabeh kok. Pengen dadi ya sekolah Pak Bambang, Pak Bambang. Kejegur Blumbang. Gelagep, gelagep. Ganti aku. Nah, iki. Pak Bambang, Pak Bambang. Iki angel iki. Piye, Pak? Pak Bambang bubut rambut. Oh, bar kejegur terus ning salon. Rambut. Rambut. Angel iki. Pak Bambang potong bubut rambut. Rambut. Kuwi jempol. Oh, nggon jempol ki ya nek rambutnya ya, Pak ya. Enak. Oh iya iya. Bar kenceplung blumbang atau bubutinya. Iya iya. Iso iya, enak-enak. Tembangnya apa Kak? Tembange. Ki ngetes lulusan isi sing sok April ki wisuda. April wisuda, April wisuda. Mei rabi. Wah iya. Urung duwe pacar kuwi. Masih dagangan. Siap ya Mbak Angel. Oke. Nah, nyuwun tintingane podang kuning Mbak Angel. Ya. Kok Mbak Angel? Oh iya, gender sinden ditinting kendang. Ya. Iya. Nggih. Esuk awane omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Bambang pitarang barku goleki. Ora krasa esuk
penilaianmu selaku dadi seniore Angelia piye Kang? Luar biasa. Hah? Keplakane nggih bening. Hah? Wiletane napa-napa nggih cetha. Iso kendangane Jam-jamane nggih bergas. Enek pliket-pliket perketek ngono kuwi enek ngono lho tangane iki. Apa sing pliket? Pliket-plikete tangan drijine nemplek ning nggon kulit. Nggih. Heeh, kuwi iso perketek ngono kuwi. Muni kret ya kret, muni hen ya hen, tong ya tong muni. Iya. Jelas. Heeh. Nek penilaiane Pak Kang kok nek karo gendoke Kak, sae pundi Pak? Dicoba kon ngendang kae genti nyanyi. Oh, kuwi dioper kudune. Nggih, Nduk. Ayo. Hati-hati, Nduk. Tak omongi ngati-ati. Apa? Mongko talenta sing komplit ki awakmu ning panggung ki lagi awakmu iso ngendang, iso nyanyi. Iso Iki menek wis kambil. Iso nek generasi anyar. Mbak Angelina ki yo pinter ngendang, pinter nyanyi. Wis ngati-ati ndang golek wilayah liya iki. Ora apa-apa. Sesuk malah tak gejak grup. Grup apa? Sesuk ning Soto Gading awake dhewe. Tampil wong loro tok ngono wis. Awakmu rono. Joget siji Bener, ngendang. Niki ngendang. Ayo genti. Genti apa? Ayo, Angel genti nembang ini. Dikira isone ngono nembang anu ngendang tok. Nduk, karo Lan bapak mriko. Nduk, karo bapak Nduk. Lho, bapak gareng iki lho. Nek karo bapak pocong iki lho. Ayo. Iki bocahe ra patek duwe swara Mas Gareng. Angel iki bocahe meneng. Heeh, bocah meneng. Samane ora nganti lek teko kene. Kabeh sinden ki sing anu ki sing jilbabane ngur Angelia tok ki mau. Oh, solekah niki. Solekah saestu. Ki mau saurunge dandan ya, saurunge anu ki ya ngisahan sik. Sesuk-esuk subuhan. Heeh. Heeh, senggol wong lanang anu astagfirullah ya. Astagfirullahaladzim. Bukan Disenggol wong lanang anu ya Allah kula dosa Gusti Allah. Ampun Gusti. Ning bareng dikeloni meneng ae. Apa? Dikeloni ibuke. Keloni bapake Bapak Gareng. Bapak Gareng cocok. Tak tambahi Pak Kang kok. Ya. Pancen bocah ki anteng meneng ngene iki. Heeh. Wah ning duwe talenta sing apik. Heeh. Tangga kula ki anteng meneng, ngerti-ngerti gendeng, Pak. Ya ora takonono to nek ora percaya. Angel. Nggih. Ya alhamdulillah. Anu solehah ya, Nduk. Anake Pak aja ngisi-isine Pak ya, Nduk. Nggih. Pak iki ning omah ya diceluk Gus. Wah, Gus anak kiai. Lah Gus iki Gus apa? Gus Winarno. Agus kok. Iki dites ora, Pak? Iya, sapa? Kayak jumbleng-jumbleng kayak. Iya, kon ngetes tesen ngendi? Mau bareng ngetes Angel kok tesen ngendi? Loh, kowe ketesnya gede, Nduk? Jenengan mawon. Loh, ora nek permusuhan dong ini jenenge. Awakmu, kowe mau lak wis dites kono to? Nggih. Aku ora usah dites ora loro mripat ngetes apa. Tak tes bola-bali ora dadi kok, Nduk. Lagune apa lagune? Manut karo Angel apa Angel? Sakarmu. Sing kowe apal apa? Nah, wah, iso ngrawit, iso nembang. Sing wis aja kuwatir. Oh Nyidam Sari. Nah, Oh ya. nderekke Pak Kangko ki aja kuwatir. Ah. Ora apal gampang. Ngopo? Enek layare. Wah, jan wis persis kaya room karaoke lho Pak iki. Wis. Apik. Engko nek layare ya Nyidam Sari tanpa dibawani untuk menyekat matu Mas Oh, Gareng. ngoten. Jane pomo bawa suarane ya hebat. Ya dicoba to, Pak. Ning ora usah. Dicoba ning ora sah somben. Heeh, sumben bae. Wektune wis. Lah iki kok lek ora ndang ditampilke do nesu. Ngoten to, Pak? Lah iya. Mesti was dandan ora tampil. Heeh. Idam Sari. Upama. Anu nek stand by mic aja ngono kuwi. Nah, ngene. Lah mau piye to? Ngene. Oh. Jangan ngono. Engko nek latah lali ndak bingung ngono. Iya. Angel. Dan ngene ya. Ya, Omong-omong kon mangan rada akeh. mangane rada akeh. Ya. Kenapa iki Dicoba berisi? awake, berisi, pengen mangan akeh gampang. Pripun? Minum biomoringan. Alah. Obat. Ya. Upama sampeyan nduk, Jel. Yuk.
Oke. Oke. Ayo Kak, kowe karo joget, karo lungguh, karo ngendang. Ya. Rek, Ejo acarane joget. Ayo. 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 Sogo alah. Dimaklumi Pak E. Apa? Oh, ngendang pinter nyanyi hebat ning jogete sik wedi. Sik wedi. Mergo sik perawan. Oh. Nah, Beda to? Oh, titipke aku ya nduk ning gone Pak E sik seminggu kok dadi kaya. Wajarin joget. Oh, iya no Pak. Ya. Mika aja ning kono, Mika. Nah. Kok ndak bengong, ndak sedak. Iya, sedak antena. Lah iya. Ora kabel. Yo. Luar biasa ya kayu. Jas. Ah, Anake Pak E, anake Pak E. Ya, salam go mbake ya, Nduk. Salam go Ibu. kaya ngono kuwi. Suwe ra ketemu. Dhisik cilikane ora ngene iki kok saiki kaya ngene. Mas Gareng, Kandun. menika wonten mamundhut lumantar WhatsApp ingkang pirsani wonten ing live streaming. Nggih, Pak. Nggih. Kula Mas Joko Kedung Malang Papar Kediri. Ngaturaken sugeng Riyadin nggih. Nyuwun tembang lali janjine kelawan Banyuwangen nggih. Ugi Mas Ngadine Pondok Ungu Jakarta ugi monitor. Ugi menika Assalamualaikum Waalaikumsalam. Nggih. Menika badhe wonten ringgitan mayangan insyaallah acara resepsi pernikahan Mas Andoko Purwandi saha dhaup kelawan Mbak Intan Indria. Dalang Ki Anom Dwi Jokangko lakon Banjaran Gatotkaca dengan bintang tamu Manuhara dan Uncek Sanusi. Pada tanggal 3 Agustus 2026. Ya. Mapane ana ngendi? Ana dalem iki tak pliyekne sik tulisane cilik banget ya. Nggih. Sumber Gandu Kecamatan Pilang Kenceng Madiun. Oh iya, terima kasih. Iki sing arep wayangan awake dhewe esuk Agustus, heeh. Saking GN Audio Putra Kedaton Jaya Mandiri, nggih. Matur sembah nuwun. Ana sing nyuwun Banyuwangenan. Nggih. Nggih. Bapak ngaturi sinten? Butuwi terus Wiwi iki asli kene Semarang. Pak Wiwi mriki. Karo Mbak Retno Cungbe. Iki. Iki seniore didhisikke aja kasepuhan senior. Senior. Engko sak dhuwure veteran. Yuk, mari berdiri. Yuk, para kanca. Yo, support musik. Oke, Butuwi, Wiwi dan Retno. Mas Joko Pilang Kenceng Madiun. Terima kasih. Mari Presiden yuk berdiri, nyanyi sambil menari, goyang goyang iring, tentukan sampai
Desa gede gedang gede. Desa gede gedang gede. Desa gede gedang gede. Iki patok bangkrok sinden andalan Wijolaras Indonesia ya iki Kak. Ingkang senior. Seniore telu iki. Nggih. Tanpa enek telu iki sing nom-nom iki ora enek apa-apane. Tenan. Ora nek telu iki Pak Kang kok nek job ora ditampa kok. Kudu enek telu iki. Heeh. Sing Wiwi. Ndak, Wi. Wi niku made in mriki asli. Asli kene. Asli. Iya ta, Nduk? Heeh. Tak kira nek Karangasem kono kowe iki. Ya ora. Endi asline ngendi sih kene? Kula Gebangan. Gebangan. Oh, mriko. Gebangan ya kono mau ngliwati Mas. Oh, ngliwati. Masuk di Sawinong wis cedak. Oh, Gebangan. Gebangan. Masyaallah. Somben wayangane ning Dukuh Winong ya. Nggih teng Balai Desa. Oh, nggih. Lek iki wis ngerti to, Bu Dewi Kurniawanti wis ngerti to. Pun hafal niki. Oh iya. Tuan Putri kok. Bosku. Nggih, Tuan Putri. Niki bose Pak Kangko nggih. Ya. Soalnya arep gagah kaya ngapa wong duwite sing ngasta buke dadi. Lah iya. Bose tetep buke. Heeh. Aku iki ketok ning kene ning panggung iki kok gagah. Ketok le perkasa anu. Nggih. Tenan. Bareng ning omah kleru sithik digetak wong wedok, goblok dadak aku tadi. Heeh. Mula monggo lho, ibu-ibu do getaki anak anu bojone dhewe lho. Ah. Bu Dwi lah nek niki. Ah, iki Mbak Retno Cungpe. Cuk. Hah? Retno Cuk P. Cungpe. Oh, Cungpe. Li Cungpe. Li Cuk. Lho kok iki? Kuwi dudu keturunan Jawa asli ngoten. blasteran. Oh, blasteran to, Pak? Mboke Jawa, Mbok Jawa. bapake Cina. Takono ora percaya. Oh, blasteran to. Heeh. Iki ya blasteran iki. Blasteran apa? Kenalno. Bapake Kuningan, Hah? mboke Tembogo. Kuwi gamelan dadine. Anak-anak Mbak, pencon. blasteran ya? Bisa bahasa Jawa enggak? Bisa bahasa Jawa? Do you speak Java? Little. Little Sedikit. Little body. Oh, little Apa, body. What little body? Sedikit kadal telepon Udi. Sedikit-sedikit. Oh, sedikit. Maksudnya raketang sedikit. Oh, sedikit-sedikit kelebon. Ya. Ah, dadi ki asli blasteran bapake Cina, Bapake ibuke Cina. Jawa. Iya, Mbak. Masa kelihatan sih? Kelihatan. Kelihatan Cina. Aku kelihatan Iya, cindo kayak gitu. Cik gitu loh, kayak Cik. Kelihatan cindo. Oh, kayak ciduk tadi kelihatan. Cindo ki Cina Indo. Cindo. Oh, cindo Cina sih. Indonesia. Oh, singkatan. Cina Indonesia itu cindo. Manggilnya Cik. Ngono. Kan aku pakai jilbab tuh. Oh. Jadi kalau aku ketemu orang tuh loh. Cicimu alaf gitu. Oh gitu. Cicimu alaf. Aku di jalan dipanggil cicimu alaf gitu. Cicimu ala. Iya, aku Islam dari lahir, Kak. Aku gitu. Oh, iya. Saking cindonya, saking cinanya gitu. Cici. Oh, Cici. Cindo nek mamane dipanggil Dok gitu gak oleh toh, Mbak? Harus Ci ya. Iya, Ci. Oh, nek Cici. Dok itu gak oleh. Ciduk nanti. Jangan dekat-dekat situ Cici. Cindo. Cici. Bapak marganya apa, Bapak? Bapak kebetulan Bapak asli ori dari Cina. Oh, Bapak original. Lek mboke ngendi? Dari Purwodadi sana. Kok iso bapakmu karo mbokmu iso ketemu kayak anak-anak kowe? Iya lho, Pak. Purwodadi iso ketemu Cina ori lho. Piye? Dulu tuh ceritanya mamaku Mama. jadi TKW di Cina. Oh, terus? Kemudian di sana mamaku digendak sama juraganya sendiri. Digendak ya apa? Ah, ditengi ngono. Ning Cina digendak Ya, bareng. tekno lah, penting penak ngono wis pokoknya. Terus tuwuh lah Ciduk, Ciduk sapa? Iki Cici, Cici Cici. malam Cina. Kok dijenengne Li Cungpe? Karena itu campuran dari marga nama ayah dan nama ibu, Pak. Nama ayah asli Ayahmu sapa jenenge? Cina. Ayahmu jenenge sapa? Marganya Li, Margali. Nama panjangnya Pak Li Cheng Sui. Oh, bapakmu Cina asli Margali, jenenge Li Cheng Cheng Sui. Sui. Iso Sui ya? Bisa. Nggak tahu kan nama Cina. Iya, Cina. Terus ibumu jenenge asli sapa? Sudarmi. Sudarmi. Iya. Terus ning kono ganti jeneng apa? Kalau setelah mendapat Suami Cina? ya, Heeh. mendapat marga P, Pak. P. Heeh. P. Jadi jenenge sapa? Nyang Peju, Pak. Nyang Peju. nyampe Ju. Kaya tahu kenal bocah kuwi aku. Jadi Li Jung Pe itu adalah campuran dari marga Li dan marga P. Li Jung Pe. Oh. Nek ngono, berarti ki sik saudaramu.
Oh kok iso ngerti? Tunggale 5 maju mau ki. Sak marga, sak marga. Cina iki berarti ya. Berarti aku Koko. Panggil aku Koko ya. Koko, kamu Koko berok ya. Koko berok. Koko karo Cici. Koko, Cici, lah kamu Cici ya. Yo Cici walang hati kok berok bung-bung iki. Banyuwangen, Pak. Banyuwangen. Cina loh, Pak iki. Ya. Cina masa Banyuwangen. Oh, bisa. Setidaknya yo Cina dulu. Memperkenalkan lagunya. Kok piye? Cina dulu piye wong Cina nyanyine piye masa yo? Apa iya? Masa langsung Banyuwangen. Iso apa? Lah. Hah? Iso apa ora? Lah marga liceng suwe nek ora iso nyanyi lecenge ora suwe no, Pak. Suwira tanggapan loh. Tapi kalau Pak Gareng memaksa boleh. Sedikit lah disepil. Sedikit. Nanti kalau bagus, kalau suaranya juga bagus, tak kasih kenang-kenangan dari saya. Oke. Ya Deca, lagu Cina sithik we. Dalang lomo ngene iki. Kemarin ya ngono. Di Boyolali sindene Pak Kangko nyanyi bagus langsung dikasih sama. Apa dikasih apa? Sawet ya Pak Ndeng ya. Ayo. Marga Ini lagunya lagu Cina yang sedih ya Pak. Iya ya. Cina. Liceng Mohon suwe. iringannya. Liceng suwe. Iringannya pakai apa? Pakai drum aja. Oh, drum. Drum. Aja-aja kengko takbiran. Ora, ayo coba, yuk. Swacipok yen mong tan pucing li teng li Line tong. wa kencing wa cencing li teku kwan cincaiku wa caiku limu metu sensenyi mong sensenyi cong li deng deng li tik tak xiong wo le si weng chung fu sensenyi cong cong wo jing xian mi li bei song 我真心说Oh, lagu letongmu iki to, Pak. Nganggo metenteng barangmu iki to. Lah iya. Lagu Cina letong. Saka lirik menceritakan tentang perjalanan apa, Mbak? Perjalanan dari Cina ke Indonesia. Tidak letong. Nek kuwi mau perjalanan keluarnya si letong kuwi mau kok. Pemburine di Jenenge bahasa Cina lho. Iya, apik. Yo saiki Jawa, cara Banyuwangen. Banyuwangen, nggih. Yo, lagune Loro Sosigar. Yo, coba kaya ngapa diaturke. Yuk, monggo. Watu kembang mabar mekar barengi ati kang wis ambyar cinta suci kang sing kejalan kaya ati lara sesikar Sapa wonge sing kantru-kantru lara siji rasane sewu galangan
janjine riko nyulayani roho gedhi sing arep kenalan wis kadung ati lara sesikan nakut rikala ati janjine riko nyulayani dua gedhi sing arep kenalan wis kadung ati lara sesikan sapa wonge sing kantru lara siji rasane sewu galyangane ring kiwa kembyang mawarti gawa waliya waktu kembang mawar mekar gareng ati gawe sanggar cinta suci kang sing kabalas kaya ati sapa wong sing kantru lara siji rasane sewu cinta suci ring driji kiwa kembyang mawarti gawa wong liya kasih. Kurang sabaris Mas Gareng. Diatur, Pak. Ana Mbak Okva, ana Mbak Wanda kelawan Mbak Mayang. Ya aturi jemeneng sisan. Monggo Cak Ayu. Ah, gandeng sindene telu. Ngoten. Lagune telu digawe medley. Oh, ngoten, Pak. Iya, Duk. Ngateko. Ya. Hari iki gek kepruk. Ya. Nah, coba. Diwiwiti yang sepisanan nangis sajroning atiku.